Matur sepanuwun makaten salam pabuka saking kadang-kadang Velonia ingkang mijil saking tlatah Pelas Bandar Ndawung Tawang Mangu kasepuhan panjenenganipun Bapak Adi wonten ing kalodhangan siang menika. Dados pundi Bapak? Pambiyawara? Oke, siap. Pokoknya anggar ngeten ngalih ngeten wis pokoke matur sembah nuwun nggih. Wonten ing kalodhangan siang menika ugi kasengguyung kalian audio sound system Pandoyo, nggih. Pandoyo syutinge Yoko Pandoyo, kursine Yoko Pandoyo, piringe karo gelasnya Yoko Pandoyo. Oh, gane dhewe to. Udara aku nek kono kabeh, rumah saya biasane kono ki borongan lho biasane nggih. Matur sembah nuwun diprotes karo pimpinane nang ngene nggih. Matur sembah nuwun wonten ing kalodhangan siang menika lajeng kemawon jumeningpun diajeng Gita ingkang mijil saking Tlatah Tasik Madu. Sekeng siang dia kita. Sekeng siang. Pak Den apa Kang Mas napa? Orang nek celuk Kang Mas kita ya suara penak ngono ya. Pak De. Oh Pak De. Nah, Mbak Lia mau nyeluk Mas aku Pak De Mbak Lia. Aku suara penak pokoknya aku gitu. Pada mas siang. Mas sira kinclong. Wah, oh, kinclong buat ngene. Batas yang awake dhewe iki diajeng. Oh, batas sing enten batas. Oke, iki Mbak iki mau batasmu iki pong. Oke, siap aku lah. Nggih. Saiki aja wedi pokoke dibatesi pokoke nggih. Oh ngono, aku tak ngerodok maju iki mau gandeng ge lalu lalang apa Karang Taruna. Yeah. Samar nek sirah yo. Mane mante pake. Mane mante pake. Ngaturke uluk salam sik diajeng. Nggih, sakderengipun ngaturaken wilujeng siang kagem Bapak Ibu para tamu. Sugeng lelenggan ingkang sekeca sinambi mirsani lan midhangetaken kula sak rencang Velonia. Nah, ini luar biasa pada siang hari ini. Iya mas. Tamune iki umpama ndelok bal-balan iki sing 20.000. 20.000. Iki 20.000 mudur tekono termasuk sound system termasuk video syuting. Terus sik dhuwur kae, kae VIP. Oh VIP. Malah ning kono. Heeh, malah ning kono. Iya to, kae mbak-mbake kae mbayare 50.000. 50.000. Heeh, kae 50.000. Dene nek iki ora tak sebutke masake keluarga dhewe. Nggih, luar biasa Mbak Gita. Pada malam tadi malam. Nggih. Iki ketok MC-ne dek bengi ya ompong ketok ya. Lah pripun? Lho cacah kuwi mau ompong neh iki. Heeh ya. Napa nggih? Nek dek bengi ompong tang mangu nek iki ompong saka Gadungan. Oh. Dadine padha omponge dari 2000 wedhus sik dibeleh, nek ben belas ora nek cocok karo untuku. Oh ngaten alot. Alot ngono to sih. Ngudang temanten sih. Temantene. Wah, Jan Mas Purnomo, Hendrik Purnomo karyan Mbak. Heeh. Mbok lali saya tok tawang mangu lho, Jos. Ketemune ten pundi niku? Terminal Tirtonadi. Apa iya? Lah ya mbok lah kok tekok Mas Purnomo itu ngene ngendi kok ya. Tak kudange nganten sih kowe rada rene, ora kesampluk tepak. Sanga Mas Adit. Sik gampang-gampang wae terus sik wis apal. Engko kancaku lek mbin nek tak pasrahi kowe. Kowe nyaron lho lek mbin. Waduh. Lah nek ra payung MC ya nyaron. Lah iya mulane kuwi. Aku jane nyaron kowe nang kene. Sinawang datan boseni. Nyawang wong you are laman tipe jas Pandoyo emang sane reko seta lakonane gosek hitungan disik piye ta hitungan dhisik wadon aku bisa nyawang rungokne
Nggih. Cah ayu. Makasih. Lambe mu abang. Kula ta. Yen mati aku wis urup waton tresnaku mbok tampa. Eh jeglokne apa? Heeh. Nggih. Tekok jeglokke ya lara to. Alah-alah kowe iki kok ya. Monggo ingkang sampun pikantuk S langsung saja. Langsung saja. Di MC penyanyi karo sak rombongan kuwi keri biasane. Wis metu. Heeh, yo. Urung S. Lamat mas katon dijani yen kok. Kadang campur sari rikes pelo nia kang bicil saking telatah pelas bandar dawung awan mangu indah lo rada rono golek vitamin rapopo Lapisan seremo.
Matur sembah nuwun aku ora penak ning kono awake dhewe ya to nggo lalu kula kan nyelametkan sirahmu. Tak selamat gitu kok kene nggih. Pinis bos supaya winen tuwa kehormatan mekaten satunggaling langgam sampun katur wonten ing ngarsa cengetika sami sesarengan kadang-kadang Velonia wonten ing kalodhangan siang menika. Das pundi Bapak? Santai wae lho kaya. Enjing ngeten Mas Hompong. Nggih. Bile kawuningan para kata pramu sugoto kedipun cas pasugatan meh meh kewolo waradin alhamdulillah kan mongko penyanyi tak sekali ingkang dereng kepareng aturaken lagi piye iki panjenengan ugi dereng kepareng nyanyi. Oke siap supados kekalihipun saged jumeneng sesarengan ugi panjenengan mangke saged caos lolipur ing ngarsanipun para tamu. Oh ngaten kula tak mbukani mangke jenengan pilih lagunipun. Oke nah, siap mumpung larasipun tasih pelok. Oke kanji. Rino wengi dadi ati tanpa dahar tanpa nendro moga Kang Mas penyanyi kasun jumeneng. Oke, dua-duanya ya. Sisa-sisa kekalihipun. Lah ngoten nggih. Mekke mesakne. Lha laden rampung dereng kepareng jumeneng mesakne. Oh ngoten. Tur yo engko ndak dadi piye to. Lah ya kedangen mangan gaji buta. Lenggah malah dadi ngoyot to.